Kabeh ana konsekuensine. Kabeh ana ing kersaning Gusti. Sakwise lulus, aku arep dadi apa? Aja dadi sapa-sapa. Dadi awakmu dhewe sing eling marang Sangkan Paraning Dumadimu. Apa iku? Aku ora ngerti Sangkan Paraning Dumadiku. Ngerti lan mangerteni marang kodrat iradatmu. Apa tenan urip iki Gusti? Rawi rantas, malang-malang butung. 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 Rawi rantas, malang-malang.
Yen wetan iku awalan lan kulon minangka akhiran. Lan sampean ngerti kulon iku tujuan. Lumaku mangkat kanggo mesthikake mesti kowe bakal ketemu karo srengenge. Apa tenan urip iki Gusti? Ngerti lan mangerteni marang kodrat iradatmu. Aja sira banget nggonmu susah ing alam donya. Malaikat juru pati lirik maring sira. Ing lirik malaikat arep jabut nyawa ira. Njabut angenteni dawuhe kang maha mulya. Sawuse didhawuhi banjur tandang karo kandha. Aku iki mung saterma, kowe ora bisa